Ayo, semangat semangat. We get support. Stasiun tunggu, sing
iki Mbak Blaski ninggal Kak Tresnan sayangku. Oke. Okay. Mbak Teki, ini aku rono diparingi apa orang? Oh iya, sini. Oke. Okay. Ibu hae dulu. Sen. Iya. Aduh, cantik banget ibu. Oh, aku ya merem. Awet muda, sukses. Riki hae buatan. Baksone gede-gede laris. Wah, luar biasa Pak Bos bakso Pak Dewi. Kalau Kak, ning apa sih? Thank you.
Iki sih ana loro meneh sing di nggih ditokna. Nah sing urung ditokkan. Heeh. Iki arep ditokkan iki sing nom-nom. Sing iki nom-nom. Heeh. Yuk, Dek Laras Oktaviani. Nggih, tentunya bersama Nina May Nina. Yeah. Batine
Angger ketemu tukang kibat nakal ya segini. Ayo macet lo ya. Aku mau tenang lo, jujur jani gak disangoni lo. Nombok berarti kayak. Layo tenang aja, nekono ije ono kok e. Layo cek oke lo santai. Ya Allah, aku rapi sangoni. Tenang nengke nenek bosnya terah foto ya. Ya gini deh, aku panik kasbon aku pokoknya. Mong jalaran perpisahan. Bojomu penggembare karo sindir-sindir ngene iki iya to. Lah iya to. Masukin Pi. Mong jalaran perpisahan. Thank you.
Kaya pisau